Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa huwa al-sabbul qailin bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu sadisa itu ya. Al-hikayatu sadisa fi karahiyati tamtiti fil adan. Fi karahiyati tamtiti fil adan. Al-hikayatu utawi cerita. Al-hikayatu utawi cerita as-sadisatu kang nomor 6. As-sadisatu kang nomor 6. Fi karahiyati tamtiti fil adanin. Oh sisi gini fi karahiyati tamtitin ing dalem den makruhaken ndawakake fil adani ing dalem adan. Fi karahiyati tamtitin ing dalem den makruhaken ndawakake fil adani ing dalem adan. Cerita ke nomor 6 tentang makruhnya memanjangkan suara suara dalam adzan. Makruh bareng rek. Sampean dawawan yang terlalu berlebihan itu menyebabkan makruh. Ngono dengan menggunakan nada yang rodok penak terus dawane enggak nemen-nemen paling yo enggak makruh. Tapi kalau terlalu dawawan terlalu berlebihan yo mungkin makruh. Wis ngono apa? Hayya ngono dawawa hayya itu. Kungfu ta ada nang kira ngono malah salah paham wong iki. Cok hayya dawawa hayya dulu. Ayo nek wong kungfu ta adan jane. Ngono dalam halal adzan itu terlalu panjang meskipun itu memang lafadznya panjang tapi iso cukupnya. Panjang itu enggak harus sampai panjangnya beberapa ketukan itu enggak, beberapa ketukan panjangnya cukup ya wis langsung dilanjut, enggak sampai sing berlebihan. Saya kan ono sing digawe gawe. Ono sing enggak kapan gawe, ono sing terlalu di dawa-dawakno, ono sing di goleng-golengno. Dawa iku sing ono lho. Tawon ndas di masjid barang ya kan. Terlalu panjang. Karena ono sapa al muadzzinuna. Sapa al muadzzinuna pira-pira tukang adzan. Sapa al muadzzinuna pira-pira tukang adzan, wis muadzin, wis wong sing ngadzani. Fil makata ing dalem kota Mekah. Fil makata ing dalem kota Mekah. Ayyam asyrafin ing dalem pirang-pira dina kang mulya. Ayyam asyrafin ing dalem pira-pira dina kang mulya. Yumatituna padha ndawakake sapa muadzin. Yumatituna padha ndawakake sapa muadzin. Al adana ing adzan. Faja'a mongko teka marrotan ing dalem suci ambalan. Sapa rajulun wong lanang. Min hadrati mautin min hadramauta saking kutha Hadramaut. Hadramaut itu daerah di nama sebuah kota di daerah di negara Yaman, di daerah Yaman. Yaman itu ya wis daerah timur tengah kono po Yaman, wis daerah impuh pinggir-pinggire Yaman terus apa wae maneh, wis daerah-daerah wong-wong bangir-bangir wis daerah-daerah timur tengah kono, Yaman. Duduk rege kok Yoman akhirnya. Yoman ngono rege lek iku. Yaman itu wis pinggirane dia iku. Mbok pinggire Mesir, mbok pinggire apa wis pokoke kota-kota daerah wilayah-wilayah
apa daerah-daerah jazirah Arab biyen paling. Wis kok negara-negara wong-wong bangir iku. Mim Hadrati Maut saking kutha Hadramaut. Ila amiri Makatin maring kepalane tanah Mekah. Ila amiri Makatin maring kepalane tanah Mekah. Ismuhu utawi asmone Amiru Mekah. Ismuhu utawi asmone Amiru Mekah iku Husainun Husain. Iku Husainun Husain. Falamma dakhala mongko ing dalem semangsane manjing sapa rajul. Falamma dakhala mongko ing dalem semangsane manjing sapa rajul alaihi ing atase Amiru Mekah. Alaihi ing atase Amiru Mekah qala mongko ngucap sapa rajul. Birof isauti kelawan banteraken swara. Birof isauti ing dalem banteraken swara. Ya Husainun Husain. Ya Husainun Husain. Bimat di sini kelawan dan dawaaken sini. Bimat di sini kelawan dan dawaaken sini. Sopo al amirun kepalane Mekah. Sopo amirun kepalane Mekah. Apa itu? Ora fagotibae. Bimat di sini kelawan dan dawaaken sini. Oh, bimat di sini kelawan dan dawaaken sini. Fagotiba mongko muring-muring. Fagotiba mongko muring-muring sopo amirun. Ya amir pimpinane kota Mekah mau, Amirul Mekah, kepalane kota Mekah. Faqala mongko dawuh sapa al-Hadrami, wong Hadrami atau wong Hadrul Maut mau. Jadi ono wong suatu hari dikisahkan suatu hari ada tukang adzan di daerah Makkah yang dimana beliau sangat memanjangkan adzannya, memanjangkan lafaz dalam adzan. Kanal muadzinu fi makati ayyamil asrofi yumattitunal adzan. Jadi ada suatu hari ada orang di daerah kota Mekah, tukang adzan itu memanjangkan suaranya saat melafazkan lafaz adzan. Kemudian faja'a martarajulun min Hadramaut, datanglah seorang pemuda yang berasal dari negara Yaman, Hadramaut. Ila amiri Makkah ismuhu Husain, yang datang menjumpai Husain. Falamma dakhala alaihi setelah beliau seorang rajul dari Hadramaut datang tadi menjumpai Husain, terus beliau berkata di depan Husain, birof isautin, dengan cara mengeraskan suara. Ngarepe Husain iki mau ngomong dengan cara ya Husain, bimat di sini dengan cara memanjangkan lafaz sinnya. Ya Husain, tau bawang. Sing Husain muring-muring sih, nyeluk jeneng tuh kok gawe gawe ngono. Akhirnya Husain faghadaba. Husain pun marah-marah. Kemudian seorang Hadramaut tadi berkata, faqala mongko dawuh sapa al Hadrami wong Hadramaut, Ghadibta bendu tuan atau bendu jenengan. Ghadibta bendu jenengan. Bimat di ismika kelawan den dawaaken asmane jenengan. Bimat di ismika kelawan den dawaaken asmane jenengan. Walam takdob lan ora bendu sapa jenengan. Walam takdob lan ora bendu sapa jenengan. Walam takdob lan ora bendu sapa jenengan. Bimat di ismillahi kelawan den dawaaken asmane Allah. Bimat di ismillahi kelawan den dawaaken asmane Allah fil adanin ing dalam adzan. Jadi Husain iki seorang pimpinane kota Mekah.
Nah, seorang rajul dari kota Yaman tadi menjumpai Husain terus nyeluk nang ngarepe Husain iku bengok bau wanter. Nang ngarepe pimpinan kota Mekah ngono yo paling rajane paling. Rajanya kota Mekah pada waktu itu. Terus seorang rajul, seorang laki-laki yang dari Yaman tadi itu terus nang ngarepe Husain iku bengok bau wanter. Husain, bau wanter gayen no. Yang Husain ya tersinggung, dia marah-marah. Kemudian ketika dia marah-marah, Husain muring-muring, raimu nyeluk jenengku kok gawe-gawe ya. Nyeluk jenengku didawak-dawakno, muring-muring. Kemudian seorang pemuda dari Hadramaut tadi berkata, "Wa tibta bimati ismika walam taqtab bimati ismillah." Kowe jenengmu diceluk didawakno ae muring-muring kok. Ndahne yo walam taqtab bimati ismillah. Ndahne yo kowe krungu lek jenenge pangeran didawakno ngono. Apa kowe gak muring-muring? Kamu saja marah-marah ketika mendengar namamu dipanggil dengan cara nada yang panjang. Apalagi seharusnya kamu juga lebih marah-marah lagi ketika ada orang menyebutkan asma Allah dengan cara memanjangkan suara. Seperti kayak ngece ya. Allah mulai iki cah rocker ta adzan iki jane. Yo normal ya. Bahasa adzan iku kan dilafat-lafat Allahu Akbar iku wis. Allah dawa wae iki wong lho tawon mlebu masjid tapi piye jane iki wis normale Allahu Akbar Allah bahasa teman-teman iki lho mblayer barang iki iki nang masjid ngejak ngedrak arek iki kok suarane kok ono knalpot mblayer barang iki normalnya saja lek menurute seorang pemuda dari Yaman, ya seharusnya kita tersinggung ketika ada orang menyebutkan asma Allah dengan cara dipanjangkan dalam artian itu kok dibuat-buat. Wong jenengmu lek diceluk didawakno ngono. Ya iki sebenarnya singgungan dengan cara menyinggung dengan cara rada apa jenenge rada keren titik ngono. Ngono nek nang masjid sapa bahasa sing ngaten. Andekan sing ngaten Cak Maksum ngono kandekane. Kan Cak Maksum terus Mas adzan dawa nu langsung mari adzan langsung delemik terus celun. Masuk ngono balik langsung muring-muring. Wih, arek ngece lho. Adzan langsung muring-muring jawaban. Wong sampeyan nyeluk pangeran ning gawe kok gak mosok aku nyeluk jenenge men gak gawe mosok gak oleh. Ngono iku jenenge sindiran dengan cara rada keren titik nyindir dengan cara rada keren. Al-hikayatu sabi'ah fi mas'alati sholat. Makanya beda-beda pendapat. Ono versi ulama sing mengatakan adzan iku lak iso digawe langgam-langgam sing rada berliku-liku gak masalah, sing penting memang itu enak. Sekiranya orang itu mampu mendatangi sholat, mendatangi masjid itu dengan enak. Dengan enak dalam artian iku dengan apa? Dengan perasaan gembira. Oh, adzan wan arek dalam masjid itu lagi enak, rada santai, rada hati ini berbunga-bunga sambil berjalan mendatangi masjid sambil mendengarkan suara lantunan yang indah. Tapi lek terlalu pendek, suarane adzane pendek tapi enggak ada emosi, iku malah wong males dalam masjid. Andaikan ana wong adzan terus Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullah ngono. Iku wong paling tenan masjid iku, sing adzan kok modele kok mengundang baku hantam ngene. Mending aku tak turu ae lah ya. Cuma nanti akhirnya orang yang berawalan katanya masjid, gak iso masjid gara-gara ngrungokno adzanmu, itu yo menimbulkan pro kontra lagi. Makanya sebenarnya panjang atau pendek itu bukan suatu hal yang bermasalah lah. Yo ada beberapa ulama yang mungkin kurang suka ketika ada adzan yang terlalu panjang. Ada beberapa ulama yang jene memang memperbolehkan adzan dipanjangkan. Yang penting memang sadar diri lek suarane enak lek suarane dapat enak yo ojo dawa-dawa lah. Didawak-dawakno malah wong malah akhirnya terus panas ngono kabeh, gak malah so wedi gara-gara kowe adzan. Wah iki suarane kok kaya black kongguan rada kok tingkat blondang arek iki suarane malah gak enak. Ya wis normal-normal ya lah. Suarane aja enak ya silakan lah. Ya suarane gak enak ya wis secukupnya wae. Tapi ojo terus garakno wong emosi rek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Doa la ilaha illallah ngono terus senene kelapuk adzanmu gawe-gawe. Gak oleh dawa-dawa, Bos. Ya ojo terus ngono barang rek. Kowe ngono ya ojo salahno wong lek terus moro-moro mlayu nang masjid terus kowe dismek duntung kok guri ngono ya ojo salahno Lah kowe adzan ya ngejak gelut ngono ya wis sing penak dilagakno, sing gak terlalu dawa ya gak terlalu cendhek, sing penting
wong ngrungokno iku nggarakno berbunga-bunga atau orang itu semangat untuk mendatangi masjid, semangat untuk menerima undangan adzan tersebut, menerima undangan untuk ajakan sholat. Al-hikayatus sabi'ah. Al-hikayatus sabi'ah utawi cerita kang nomor 7 atau di mana di terpisah ya apa. Al-hikayatu utawi cerita as-sabi'ah kang nomor 7. Fi mas'alati sholati ing dalem nerangaken masalah salat. Ing dalem nerangaken masalah salat. Al-hikayatu utawi cerita al-ula kang pertama. Al-hikayatu cerita al-ula kang pertama. Fi kaunil imami ing dalem onone imam. Fi kaunil imami ing dalem onone imam. Fi kaunil imami ing dalem onone imam. Mardiyan kang den senengi. Alal makmumina ing atase pira-pira makmum. Alal makmumina ing atase pira-pira makmum. Cerita yang pertama tentang cerita yang pertama dari bab masalah salat. Cerita yang pertama ini menerangkan tentang fi kaunil imam mardiyan alal makmumin. Adanya seorang imam itu, pemilihan seorang imam itu kalau bisa harus sesuai dengan yang disenangi karo makmum. Nah, pemilihan imam itu harus sesuai yang disenangi oleh makmum. Sampeyan andekan ben duwe masjid, terus sampeyan dadi takmir masjid, sampeyan terus berembuk dengan orang-orang desa. Kira-kira sing imame masjid kene iki sapa bakale? Oh, lek imame masjid iki lek iso lek maghrib iki ae, sing isya iki ae, subuh iki ae. Pemilihan itu kalau bisa pemilihan seorang imam itu harus sesuai dengan selera atau kesukaannya para makmum. Ben makmum semangat untuk jamaah. Oh iki ora usah golek imam sing terlalu sok yes, tapi nek makmum ora seneng ya piye? Soalnya sekarang banyak orang makmum sok yes itu dalam artian gak ngerteni kondisi yang ada. Kadang-kadang sholat itu terlalu suwi dan seterusnya, yang berakibat makmum kadang-kadang akhirnya jengkel. Mergo kondisinya masyarakat sekitar mungkin orang yang pasar atau orang yang dodolan atau orang yang buat gawe kan salah kerja sih. Delala sing salat imam ini sawi andengane terus maca bismillah taubo bismil bis babi bubi sawene. Nah sing makmum iso langsung moro tawa kek jowoto sing imame lek ngono sawen iku wis golek makmum sing biasa-biasa. Mergo ngerti lek kondisine itu kondisi orang-orang di sekitar masyarakat yang dimana itu berdagang, selak nang pasar, selak nang gone sawar dan seterusnya. Kalau memang itu kalangan-kalangan santri, kalangan sopo, itu gak masalah. Kalau orang Islami itu gak masalah. Lek imame terus rodok duwowo nadae itu ora masalah. Karena menyadari daerah-daerah santri yang dimana ya wis padha-padha seneng-seneng nilai masalah kekhusyukan sholat itu dipertimbangkan di nomor satukan. Bagi orang-orang yang lainnya kan penting nggak sholat kewajibannya selesai nang wis, sehingga nggak perlu dodo dan seterusnya. Itu harus mengetahui makmum siapa. Makanya bab pertama ini membahas tentang fi kaunil imam mardiyan ala makmum. Pemilihan imam itu harus sesuai dengan hati atau seleranya makmum. Nek gak sesuai itu kok terus gak sinkron akhirnya makmumnya mbek jamaah gak sinkron gak enak ya. Kalau imamnya terus ngomong waladhdallin terus makmume apaan sih orang ini ngono gak sawet dia terus kono ngono mari waladhdallin apaan sih orang ini jawaban makmum ngono makmume gak terus tolak telinga iki makmumku kok pedes kabeh ngene waladhdallin malah gak japi amin malah japi apaan sih ngono gak enak malah. Makanya harus sinkron, seorang makmum dan imam itu harus sinkron. Gak ngono terus waladhdallin makmume langsung sing mami rada enak waladhdallin terus makmume amin ngono terus nyentak ngono gak sawingkron kare gak enak dirungokno wong. Makane kudu sesuai makmume seneng karo imam seneng makmume jadi rada enak. Makane kudu pemilihan imam itu harus sesuai dengan selera makmum. Ojo terus selera awake dhewe. Iki wis sing liyane gak seneng cocok imam iki gak seneng wonge gak pati enak ngene ngene. Wonge terlalu sawi, wonge terlalu ngene, wonge kurang fase dan seterusnya. Wis dibahas bersama-sama dengan pengurus-pengurus masjid sehingga pemilihan itu memang benar-benar pemilihan imam itu yang sesuai dengan kehendak atau sukanya makmum.
ana sing terlalu fase. Wa khairil magatu saw ya gak mari-mari jamaah barang. Terus alat zina akhirnya malah alat zina ya. Alat zina ya akhirnya manukmu itu alat zina ya. Akhirnya kedawan terlalu fase tapi berakibat fatal. Awali alladzina akhirnya alat zina akhirnya. Wis kudune wajar-wajar saja lah. Wis kirane kok makmume botone cepet ya cepet-cepet kok usah terlalu suwi-suwi. Ruwiya dan ceritakan Anas Syafi'i yang setuhune Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Iku taroka ninggal sapa Imam Syafi'i. Al-kunuta ing donga kunut. Fi subhin ing dalam salat subuh. Lama sholat ing dalam semangsane sholat sapa Imam Syafi'i. Ma'a jama'atin ing dalam sertane jamaah. Al-Hanafiyati kang madhab Hanafi. Atau Al-Hanafiyati kang madhab Hanafi. Fi masjidin ing dalam masjid. Ini fi masjid imamihim ing dalam masjid imame jamaah Hanafi. Fi masjid imamihim ing dalam masjid jamaah Imam Hanafi. Bidawahi Bagdadan ing dalam pinggire kota Baghdad. Bidawahi Bagdadan ing dalam pinggire kota Baghdad. Faqala mongko ngucap kathirun wong akeh minan nasi saking manungsa. Faqala mongko ngucap sapa kathirun wong akeh minan nasi saking manungsa. Fa'ala agawe sapa Imam Syafi'i dzalika ing mengkono balik nang sapa iki mau domire rek sese iku tarkul kunut dzalika ing mengkono tarkul kunut fa'ala agawe sapa Imam Syafi'i dzalika ing mengkono ninggal kunut adaban krana tata kramane ma'al imami sertane imame jamaah Hanafi. Ma'a imamihi sertane imame jamaah Hanafi. Jadi Imam Syafi'i, kita tahu Imam Syafi'i itu adalah seorang imam madhab yang dimana menyuruh kita, menganjurkan kita untuk sholat subuh itu menggunakan kunut. Sehingga Imam Syafi'i itu mengatakan di dalam kitabnya, di dalam ucapannya bahwasanya sholat subuh itu bagian dari sunnah muakkad yang dimana harus kalau bisa itu harus dilakukan, sunnah yang mendekati wajib. Kalau bisa harus dilakukan kunut ketika sholat subuh. Imam-imam yang lain, Pak Imam Hanafi dan imam-imam yang lain itu mengatakan sholat subuh itu nggak perlu kunut, nggak usah kunut, karena beda-beda versi, karena beda-beda perbedaan pendapat yang dimana dua-duanya ini memang berbeda pendapat. Ketika di zaman Nabi pun kan dua-duanya ini berpendapat sesuai dengan hadis yang diterimanya. Imam Syafi'i mengatakan Kanjeng Nabi biyen sholat subuh iku gawe kunut. Sing Imam Hanafi mengatakan Kanjeng Nabi lek sholat subuh biyen gak gawe kunut. Ya mungkin suatu ketika ada kondisinya Nabi pernah melakukan sholat subuh menggunakan kunut, pas didelok karo seorang terus disampaikan kepada generasi tabi'i sampai nang Imam Syafi'i. Sing pas Kanjeng Nabi posisi gak kunut, mungkin dilihat oleh orang terus disampaikan kepada generasi selanjutnya tapi sampai nang ini Imam Hanafi.
Sehingga menurut beliau berdua ini, pendapat berdua ini memang mengalami perbedaan soal kunut dalam sholat subuh. Imam Syafi'i itu mengatakan sholat subuh itu sunnah muakkad, memang gak wajib, tapi sunnah yang mendekati perkara wajib. Ya memang Nabi waktu itu beberapa kali enggak, Imam Syafi'i mengakui beberapa kali Kanjeng Nabi memang sholat enggak pakai kunut ya iya, tapi memang sunnahnya yang sangat mendekati itu Kanjeng Nabi itu memang lebih sering kali sholat subuh itu menggunakan kunut Imam Syafi'i. Sehingga kunut itu bagian dari sunnah yang dianjurkan, kalau bisa itu harus itu. Kalau memang toh enggak kunut karena lupa, itu kita dianjurkan untuk sujud sahwi, pengganti dari rukun yang kita tinggalkan tadi. Menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Hanafi enggak perlu ngono. Nah, suatu ketika Imam Syafi'i yang mengatakan sholat subuh itu enggak kunut, ternyata Imam Syafi'i sendiri sholat subuh itu pernah meninggalkan kunut. Imam Syafi'i pernah sholat subuh enggak pakai kunut. Karena Imam Syafi'i jama'atul Hanafiyah, Imam Syafi'i sholat berjamaah dengan orang-orang pengikut madhab Hanafi di dalam masjid pengikut Imam Hanafi, Hanafi. Imam Syafi'i pun akhirnya meninggalkan kunut tersebut dengan alasan adaba ma'al imamin, ya wis aku njogo tata krama, wis njogo adabku nang imam lah. Ya wis aku tetep imame gawe gak kunut, ya aku gak kunut lah. Imame gak kunut, terus gak usah terus sok berkekeh terus kita membuat kekisruan di dalam masjid gara-gara sesuatu yang perbedaan pendapat. Jangan ono imame terus mari salam terus gak kunut ya dengan subuh. Terus sampean seorang pengikut Imam Syafi'i itu sampean muring-muring mau maju terus njobotos imame. Rahim gak kunut mau, muring-muring gak usah ngono-ngono, gak usah kisru-kisru. Sekiranya sampean sholat terus imame kok mengikuti madhab Hanafi, ya wis seharusnya kita pun tahu sendiri. Oh, iki masjid pengikuti sapa, masjid endi. Kalau memang itu sampean menganggap diriku itu suka dengan Imam Syafi'i, sampean golek masjid sing pengikut madhab Syafi'i. Kok sampean terpaksa sholat nang gone pengikut madhab Hanafi, sampean harus harus berbaur dan mau ikut madhab yang itu, ojo terus muring-muring dan seterusnya. Makanya jagaan adaban ma'al imam, wis jokon tata kramamu. Wong sing sholat nang masjid iku pemilihan imamnya itu kan karena berdasarkan kesukaannya makmumnya, sehingga aku kesini ya wis mau gak mau harus mengikuti selera yang disukai oleh makmum semuanya ini. Mergo imamnya gak kunut ya wis aku yang gak kunut pisan. Ora terus berkekeh aku mendahulukan egoisku karena sholat subuh harus kunut, terus ketika ada orang gak kunut saya marah-marah, ya enggak. Nah, saiki kan banyak seperti itu. Kita terlalu fanatik dengan suatu hal sehingga terus orang lain itu harus mengikuti selera kita. Itu biasanya seperti itu yang terjadi hari-hari ini. Nah, ini sebenarnya tidak boleh. Kita harus saling menghormati. Kok ono sing berbeda dengan kita, ya wis beda ya ora apa-apa lah. Yang penting rukun, ora terus bergagah. Saiki contohnya ono salat tarawih. Salat tarawih Muhammadiyah iku piro? Ono 8. Lek wong NU piro? 20 rakaat. Terus berbeda ya wis piye maneh si Muhammadiyah 8 mengakui 8 itu yang benar, ya wis salat aku 20 wis ngono wae, kok terus geger. Nek sampean kok pengikuti orang NU, ya wis sampean salat nang gone masjid wong NU, sampean nggone wong NU wis gak usah nang kok terpaksa sampean kok keliru masjid terus sing dinggone iku salat Muhammadiyah, ya wis sampean ikut salat nang kono, ketika selesai terus sampean golek tambahan dhewe ngono ae selesai, wis gak usah terus gawe ribut berdebat. Weh, kok 8 tok, kok titik menu ngopo geger wis. Ya perlu tukaran wis. Beda-beda memang selama itu perbedaan pendapat yang dimana itu memiliki argumen yang layak untuk argumen yang layak, itu enggak masalah. Wis ono argumene, ono pendapat, ono dalile dan seterusnya, itu enggak masalah. Yang penting ora dalam permasalahan sesuatu hal yang sifatnya sifatnya sesuatu yang sudah paten atau sudah dinas. Contohnya apa? Andekan terus gerakan sholat, andekan terus berbeda pendapat. Ono pendapat iku lek sujud iku modele iku sujud iku tangan iku ditaruh di bawah, terus kepala iku diletakkan dan hidung iku nemplek nang gone lantai. Ono pendapat sing liya iku lek sholat sujud iku sikile iku diangkat model freestyle ngono andekane. Iku jelas
iki pendapat Kesro, iki jelas pendapat Kesro. Mergo gak enek nggak ada alasan nggak ada dalil atau bukti yang nyata yang dimana Nabi itu menyuruh kita seperti itu. Kalau memang ada dalil yang jelas mengatakan, oh Nabi dulu pernah melihat jamaah makmume pas sujud itu nggawe gerakan freestyle, wong terus ndase njlungup terus sikile diangkat punggal ngono ya, ambek rada keren ngono. Terus Nabi melihat orang tersebut dan Nabi mendiamkan. Nabi enggak nyeneni dan Nabi ya enggak nyeneni ya enggak ngongkon, dalam artian Nabi ketika mengetahui ada jamaah waktu itu yang seperti itu, Nabi membiarkan. Lah kalau seperti itu mungkin itu bisa dijadikan patokan hukum. Oh Nabi biar lo memperbolehkan kok sujud model ngono ku, enggak masalah. Lek ono dalile, wong Nabi zamane Nabi ben gak tau ono jamaah ngono sujud normal biasa. Kok saiki ono wong berpendapat sujud iku nggawe freestyle iku berarti wah iki pendapat ngesur iki ono aliran sesat iki. Nah iki baru sampean mau sampean perdebatkan gak masalah, tapi kalau permasalahan hukum yang sudah sudah ada dalilnya, yang dimana kita sendiri juga mengakui madhab-madhab yang lain. Wong awake dhewe iku mengakui madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, Hambali iku kita yakini kebenarannya semuanya madhab-madhab imam itu. Sehingga kalau ada kayak orang Muhammadiyah yang tidak mengikuti madhab Syafi'i, Muhammadiyah itu lebih condong ke madhab Hanafi, ya sudah, tarawih ada 8 rakaat ya sudah, kita mengakui ya wis apa silahkan. Wong yo ono dalile, wong yo mengikuti madhab imam yang dimana imam itu yo kita akui kebenarannya, ya wis biarkan. Cocok terus dirusuhi terus diloilokno. Jamaah tarawih 8. Lho, salat kok didiskon ngono bareng e. Salat njaluk diskon, njaluk diskon 50% iku iso diskon separo, wis ilok-ilokan geger. Salat kok akeh-akeh ge opo yo wis geger. Wis gak ngurus, wis ana sing mengilokno piye gak usah ditangkepi malah geger. Wong awake dhewe iki lek dipikir-pikir enak salat 20 lek enake ya enak salat 20. Lek suatu ketika lek darene wong-wong lek nang ngene akhirat kok sing bener salat 20 rakaat. Sing bener tarawih ku 20 rakaat, alhamdulillah awake dhewe pas wong sing kurang, sing 8 rakaat itu kurang, nembeli ini piye atene golek tambalane piye. Kok sing bener andekan suatu hari nanti sing bener tarawih 8 rakaat, ya alhamdulillah awake dhewe disusuk akeh. Aku jan disusuk akeh enake. Makane lek iso ya salat tarawih sing akeh 20 rakaat. Bahkan ada beberapa madhab yang mengakui tarawih itu ada yang berapa itu 30, ada yang wakeh. Sing paling sedikit-sedikitnya Imam Syafi'i itu mengatakan itu 20 rakaat. Itu paling titik rek. Ojo jalur diskon maneh. Ojo terus kowe wis titik cek kober-kobre mencuri-curi. Ketika imam mari maca surat wis katene mari katene rukuk terus kait Allahu Akbar ket ngubu-ngubu iku wis kelakuane arek-arek iku aja. Imam katene rukuk kayak diket nguwatuk terus salat. Semari salam terus tengok-tengok ambek tengok-tengok ambek ngomong lagi santai nih kawan ngono maneh. Terus imam mau maca surat, terus mau maca Fatihah, maca surat katene rukuk kayak diket nguwatuk melok salat. Iku jenenge salat tarawih njaluk diskon ya iku gak melok kat awal moro-moro katene gerakane katene berganti kayak melok salat iku mencuri-curi salat iku jenenge iku golek diskonan salat iku. Wis iso ya kat awal apa imam mau Akbar ya melok Allahu Akbar ben gak jadi makmum masbuk. Makmum masbuk iku ganjaran sudo. Siapa yang dikatakan makmum masbuk? Yang dikatakan makmum masbuk itu makmum yang sudah melewati batas batas Fatihahnya imam. Imam mari maca Fatihah terus sampean kait salat, kait Allahu Akbar terlambat itu padha karo makmum masbuk. Dihukumi makmum masbuk. Makmum masbuk itu apa? Makmum yang wis padha kaya makmum sing telat beberapa rakaat itu makmum masbuk. Jadi hukumnya beda maneh iku. Ganjarane kalong sampean. Makane lek iso ya imam Allahu Akbar sampean kok cek menangi ya segera ndang melok Allahu Akbar. Al-hikayatu tsanitsah. Al-hikayatu tsaniyah utawi cerita kang nomor 2 fi afdhaliyatil jamaati ing dalam utamane salat jamaah. Fi afdhaliyatil jamaati ing dalam utamane salat jamaah. Walau khalfal mukhalifil madhabi. Walau khalfa mukhalifil madhabi senajan ing dalam gurine imam kang beda madhab. Walau khalfal mukhalifil madhabi senajan ing dalam gurine imam kang beda madhab. Keutamaan sholat jamaah meskipun berada di belakang imam yang berbeda madhab. Jadi tetap utama, tetap
tetap oleh ganjaran sampean. Meskipun imamnya kok pengikuti madhab Hanafi kira kalau kunute ki kok apa-apa, tetap utama, tetap dapat keutamaan sama tetap dapat pahala yang jamaah seperti dapat pahala jamaah seperti halnya jamaah sampean mengikuti madhab yang siapapun. Jadi gak apa-apa walau khalfal mukhalifil madhabin. Ru'ya dan tingali sapa Syekh Ibnu Hajar. Ru'ya dan tingali sapa Syekh Ibnu Hajar ya Syekh Ibnu Hajar. Iku ono rujuke iku. Nomor 6 ke bawah itu. Soal Ibnu Hajar itu ada dua. Ada Ibnu Hajar Al-Haytami, ada juga Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kalau Ibnu Hajar Al-Haytami itu seorang ulama yang ahli di bidang ilmu fikih. Ibnu Hajar lagi yang di sini yang diceritakan itu nomor 6 Ibnu Hajar Al-Haytami. Itu seorang ulama yang yang ahli di dalam bidang ilmu fikih, yang dimana Imam Ibnu Hajar Al-Haytami ini juga pengikut Imam Syafi'i. Kalau satunya lagi itu Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ulama yang masyhur, yang terkenal dalam kehebatannya ilmu hadis. Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kok ono Ibnu Hajar Al-Haytami seperti ulama ahli fikih. Kalau Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ulama yang di bidang ahli ilmu hadis. Ya ini dikisahkan Ibnu Hajar Al-Haytami yang ahli bidang ilmu fikih. Ru'ya dan cerita dan tingali sapa Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami, Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami iku yusolli salat sapa Ibnu Hajar. Ibnu Hajar khalafa Hanafiyin ing dalem burine wong kang madhab Hanafi. Khalfal Hanafiyin ing dalem burine wong kang madhab Hanafi. Faqila mongko den ucapaken lahu maring Ibnu Hajar. Faqila mongko den ucapaken lahu maring Ibnu Hajar. Kaifa taqulu khale kaya apa? Ngene, kaifa khale kaya apa? Taqulu ngucap sapa jenengan? Kaifa khale kaya apa? Taqulu ngucap sapa jenengan atau sapa tuan? Bikaro hiyati sholati kelawan makruhe sholat. Bikaro hiyati sholati kelawan makruhe sholat. Khalfahu ing dalem burine Hanafiyin. Khalfahu ing dalem burine Hanafiyin. Summa tusolli nuli keri-keri sholat sapa jenengan. Summa tusolli nuli keri-keri sholat sapa jenengan ma'ahu ing dalem sertane Hanafiyin. Faqala mongko dawuh sapa Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Hajar Al-Haytami, dzaka utawi mengkono bikaro hati salat. Dzaka utawi mengkono bikaro hati salat iku kaulun ucapan. Wahada utawi iki-ikilah tusolli ma'ahu. Wahada utawi iki la tusolli ma'ahu iku amalun sing tak lakoni. Yang saya kerjakan. Iku amalun sing tak lakoni. Ini kisah tentang dimakruhkan walau khalfa keutamaan sholat berjamaah meskipun berbeda memiliki imam yang berbeda madhab dengan diri kita. Diceritakan ada seorang syekh yang bernama Ibnu Hajar Al-Haytami. Suatu ketika Ibnu Hajar Al-Haytami ini sholat di belakangnya imam yang dimana imam tersebut pengikut madhab
Hanafi. Suatu ketika ada seseorang bertanya kepada Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Hajar al-Haytami, kaifa taqulu bi karahati sholati khalfa khalfahu thumma tusalli ma'ahu. Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Hajar al-Haytami, Ibnu Hajar al-Haytami, bukannya panjenengan dulu pernah berkata bahwasanya dimakruhkan sholat di belakang imam yang berbeda madhab. Biyen jenengan tahu ngomong dari ini makruh hukume sholat nanggone imam sing berbeda madhab. Aku pengikut madhab Syafi'i, tapi aku sholatnya makmum nanggone imame sing madhab Hanafi. Dari jenengan biyen iku makruh. Hukumnya makruh ketika kita sholat ketika kita sholat mengikuti imam yang berbeda dengan kita. Jawabannya Imam Ibnu Hajar al-Haytami ini mengatakan, dzaka qaulun wa hadza amalun. Yo, aku biyen memang tahu ngomong ngono. Tapi nyatane sing tak lakoni saiki ya iki. Dalam artian aku biyen memang bener tahu ngomong lek salat beda madzhab iku makruh. Tapi sing mau delok iku saiki ae, delok saiki aja delok ucapanku biyen. Dalam artian beliau mengatakan, ya aku biyen tahu memang ngomong ngono, tapi aja didelok omonganku iku, delok saiki lho. Saiki aku sing penting salat beda madzhab, beda imam karo madzhabku beda mbek imame, tapi aku tetap salat wis ngono ae. Karena Ibnu Hajar al-Asqalani Haytami ini ingin mengajarkan kepada kita bahwasanya salat itu enggak harus gak usah muluk-muluk beda imam terus awake dhewe terus risih ngono, enggak usah ngono-ngono. Kok aman delok jamaah sama imam iku imamnya itu pengikutnya madzhab Hanafi, ya udah sama wis kadung salat nang kono ya salat ae, wis ikuti dengan seksama apa yang dilakukan oleh imam tersebut. Ojo terus wah aku tak batal salat lah, wis gak seneng karo imam iki. Aman salat dhewe, iku malah justru akan mengakibatkan terlihat tidak harmonis dalam masjid tersebut. Akhirnya sing masjid kuwi mau salat dhewe mencilang kene Imam Syafi'i. Ini akhirnya malah gak kondusif dan itu akhirnya enggak menjadikan terlihat harmonisnya persatuan orang Islam. Sehingga itu malah justru akan mengakibatkan terlihat kurang baik. Makanya dari ini Ibnu Hajar al-Haytami ini, ya wis kalau kita memang toh terlanjur sholat dengan imam yang dimana imam itu beda mazhab dengan kita, ya wis kita ikuti aja. Meskipun itu makruh selama enggak haram ya wis lah. Memang ucapanku dulu pernah mengatakan itu makruh, ya enggak apa-apa lah dilakoni ae. Daripada terus kita mementingkan meninggalkan kemakruhan tapi menimbulkan sesuatu hal yang jelek, mending makruh wae lah. Makruh ya gak haram dari Ibnu Hajar al-Asqalani seperti itu. Jadi enggak masalah. Ojo terus kita kekeh dengan prinsip kita, aku pokoknya Imam Syafi'i. Sampeyan gak seneng karo madzhab liyane, sampeyan salat keliru kok madzhab liyane imame, sampeyan terus mulai karo ngeceng-ngeceng wis usah wis. Ya wis ketika salat ya wis kadung ya wis. Kalau sudah terlanjur sampeyan salat situ ya wis ikuti saja. Kalau sampean kok kepin berhati-hati, aku ben salatku ben padha karo Imam Syafi'i terus, ya sampean cari masjid yang di mana itu memang benar-benar masjidnya itu masjidnya orang-orang NU. Berarti wong NU itu jelas masjidnya itu mengikuti pendapat Imam Syafi'i. Ya wis, kalau lihat masjid sing gambare logo NU. Kok sampean terpaksa kok keliru masjid, ya wis apa-apa wis tak melok ngono ae. Wis gak usah terus terlalu mengedepankan prinsip yang berujung akhirnya malah terlihat kurang harmonisnya orang Islam. Al-Hikayatu Tsalitsah utawi cocokang nomor 3. Satu lagi. Al-Hikayatu Tsalitsah utawi cocokang nomor 3 fi afdholiyati jama'atil isya. Ing dalem utamane jamaah salat isya. Fi afdholiyati jama'atil isya. Ing dalem utamane jamaah salat isya. Cerita ketiga dari bab masalah sholat ini mengisahkan tentang keutamaan jamaah sholat isya. Sholat isya itu jane yo sholat sing rada abot, hampir padha kaya subuh. Dari pomongan sholat isya itu sering kali kita kecapean. Dari sholat maghrib iku cek apa lagune kok? Sholat maghrib iku cek di perjalanan kok. Si sholat duhur cek lapo to. Sing sholat asar cek lapo, lek sholat isya iku cek nang perjalanan, dalam artian pulang kerja biasanya maghrib. Nah isya itu biasanya salate wong-wong sing apa kecapean wis kepegelen akhir gak salat isya. Wis maghrib iku cek nang perjalanan gurung sempet mulai kerja gurung sempet mampir masjid gurung sempet salat, akhirnya ninggal salat.
Nek isya biasa abot mergo wong wis padha-padha mulih kerja kepegelen akhire gak salat isya. Makane salat isya iki termasuk salat sing rada abot mergo waktunya tuh agak separuh malam yang dimana itu biasa rata-rata wong wis kepegelen kerja dan akhirnya terus meninggalkan salat isya. Nek kelasé sampeyan ngono wis pegel apa tene? Lek wong-wong biasa terus ana sing rada-rada mulai kerja terus mulai teko omah marip-marip terus kepegelen turu tangi-tangi tiba wis isu kadang-kadang bablas ngono terus ana wong kepegelen bareng. Makanya utamanya sholat jamaah isya itu lebih utama fi afdholiyati jamaatul isya mengisahkan tentang keutamaannya sholat isya berjamaah. An Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri saking Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri Ibnu Umar Al-Qawariri radhiyallahu anhu qala dawuh sapa sapa Ubaidillah bin Umar qala dawuh sapa Ubaidillah bin Umar lam takun ora ono iku tafutuni ku ya iku tafutu kelewatan kelewatan atau terputus pot itu ya putus. Iku tafutu kelewatan ni ing ingsun sholatal isya salat isya. Iku tafutu kelewatan ni ing ingsun apa sholatal isya ing salat isya fil jamaati ing dalam jamaah. Koton kelawan babar pisan. Fanazala mongko leren bi kelawan ingsun lailatat dhaifun fanazala mongko leren bi kelawan ingsun lailatan ing dalam suwijine wengi sapa dhaifun tamu wis dikisahkan oleh Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri di mana beliau ini adalah seorang yang tidak pernah telat sholat jamaah isya. Jadi enggak pernah dalam seumur hidupnya beliau sholat isya itu tidak berjamaah, karena beliau itu istiqomah sholat isya itu mesti berjamaah terus, sholat al-isya fi jamaah. Tetapi pernah satu kali sholat al-isya fi jamaati qotun, satu kali beliau tidak sholat jamaah dalam hidupnya. Itu pernah pisan gak sholat jamaah. Itu gara-gara fanazala bi lailatad dhaifun, gara-gara suatu malam ada seorang tamu yang medayo nang omahe Ubaidillah bin Umar ini, sehingga akhirnya beliau gak jamaah sekali tok itu gara-gara ono tamu. Fasagholtu mongko ketungkul sapa ingsun atau fasagholtu mongko sibuk ngene ora apa-apa ketungkul sapa ingsun bisa babihi kelawan sebab onone dhaifun Lah beliau pernah nggak sholat jamaah sekali isya itu gara-gara repot sebabnya kedatangan seorang tamu. Wafatat lan klewat ni ing ingsun. Apa sholatal isya'i sholat isya
sholatul isya salat isya fi jama'atin ing dalam jamaah fi jama'atin ing dalam jamaah fa kharajtu mongko metu sapa ingsun fa kharajtu mongko metu sapa ingsun atlubas sholata khale nyupre ngene atluba khale nyupre sapa ingsun atlubu khale nyupre sapa ingsun as-sholata ing salat atlubu khale nyupre sapa ingsun as-sholata ing salat fi masjidil Basrati ing dalam masjide tanah Basrah fi masjidil Basrati ing dalam masjide tanah Basrah fi masjidil Basrati ing dalam masjid tanah Basrah fa wajadtu mongko nemu sapa ingsun fa wajadtu mongko nemu sapa ingsun annasa ing menungso kulluhum fawajadtu annasa kuasine kudune kullahum soalnya kullahum itu kalau dalam ilmu nahwunya itu kulluhum itu termasuk kawabih itu apa manut terhadap kalimat sebelumnya annasa berarti yus kullahum anasa itu kullahum berarti mlebune nang gone anasa itu termasuk nasab. Terdiri masuk ya kullahum awabi. Kullahum ya sekabehane nas. Kullahum ya sekabehane nas. Soalnya balik nang nas maneh. Makanya kawabi harus mengikuti domire mrono balik nang nasa ya kullahum. Qad solu teman-teman wis salat sapa nas. Qad solu teman-teman wis salat sapa nas. Wa ghuliqat lan wis den kunci. Wa ghuliqat lan wis den kunci apa almasajidun pira-pira masjid. Apa almasajidun pira-pira masjid. Lah gara-gara Syekh Ubaidillah Umar mau Al-Qawariri, beliau gara-gara kedatangan tamu, akhirnya beliau terpaksa enggak sholat jamaah pada malam itu. Gara-gara kelewatan. Fasagoltu bisa babi. Akhirnya beliau terlewat sibuk gara-gara nemeni tamu mau, akhirnya terlewat tidak jamaah sholat isya. Akhirnya wafatatni sholat al-isya fil jamaah. Akhirnya beliau pada malam itu terputuslah sholat isya berjamaah yang telah diistiqomahkan sejak itu. Akhirnya beliau karena nggak ingin terputus jamaahnya, sholat isya berjamaahnya itu, akhirnya beliau keluar rumah. Fa kharajtu atlubu sholata fi masjidil Basrah. Akhirnya beliau keluar dari rumah untuk mencari masjid-masjid di daerah Basrah. Untuk apa? Untuk mencari orang yang belum sholat jamaah, belum sholat isya, mau diajak jamaah. Akhirnya beliau ketika ke daerah Basrah, beliau menjumpai seseorang. Fawajadtun nasa kullahum qad shallu. Beliau menjumpai orang, ditakoki, "Pak, panjenengan pun sholat dereng?" "Wah, kampun nih, Pak, jenengan pun sholat dereng." "Wah, sampun nih, Pak, pun sholat dereng." "Sampun nih." Beliau pokoknya mencari-cari di daerah Basrah, mencari orang yang belum sholat isya, ya karepe dijak sholat isya bareng. Tapi ben ketemu wong ditakoki pun isya anta dereng, sampun kabeh. Mergo nang daerah Timur Tengah kono iku wis wong rada tertib rek. Beda karo wong Indonesia wong Indonesia. Pecah dereng. Pecah dereng. Sing golek sing ngomong uwis ambek sing dereng jelas akeh derenge daripada uwis. Nek nang kono iku rata-rata wis kabeh, wis. Mergo wong wis tetep jamaah. Makanya ketika beliau mencari orang yang
belum sholat iku pun kesusahan. Sampai-sampai beliau menjumpai di daerah Basrah itu masjid-masjid pun podo mulai wis digembok, podo kok nang Indonesia. Lek mari sholat Isya masjid digawa mbok di Borgol ngono mbok di kecolongan Kota Amale, mbok di apa ora paham. Terus pokoknya masjid digembok. Mergo kadang-kadang lek digembok itu digawe turu nang jerone malah digawe ngiler nang karpete malah najis kabeh. Engko ana sing ngompol barang dan seterusnya malah najis, makane terus cari aman masjid digembok biasae. Makane lek nang kota-kota, lek nang masjid desa iku jarang cak ono masjid digembok iku jarang. Mergo masjid desa digawe kemakmuran masyarakat, digawe makmure masyarakate ya dengan cara masjid tetap dibuka sewaktu-waktu sapa wong sing numpang ngoyo, ana sing wong apa jenenge kepegelen numpang gawe istirahat sementara dan seterusnya. Lek nang desa, lek nang kota ngono gak oleh. Masjid mari salat langsung tutup rapat seret gembok borgol wis gak oleh mlebu we. Mlebu titik gepuk we, gak oleh mlebu. Lek di desa aman. Lah ini beliau menjumpai masjid-masjid semuanya podo-podo wis podo digemboki kabeh. Wa gulikotil masajid wis digembok atau wis dikunci kabeh masjid. Farajatu mongko bali sapa ingsun ila baiti maring omah ingsun. Farajatu mongko bali sapa ingsun ila baiti maring omah ingsun. Akhirnya beliau mencari-cari gak ketemu-temu wong salat sing Isya. Akhirnya beliau wis pasrah, wis pegel muter-muter nang kutha nandi-nandi golek wong salat Isya gak ketemu-temu. Ya wis lah akhirnya beliau terpaksa pulang lagi ke rumahnya. Aku cilik biyen di kanca gitu. Aku biyen di kanca waktu mondok nang ngene tambak beras. Di kanca iku jenenge lali ya. Masyhuri. Jenenge Masyhuri. Masyhuri ben pondok ben wong wis terlalu sergepe iku wis kelas tinggi ngono ae. Sowar ke menara umum jadi. Wong sergep ya entine duwe akeh pisan wong ya. Soale sergep duwe akeh pisan. Nah Masyhuri suatu hari wong gak pernah telat jamaah kancaku jeneng Masyhuri ben pondok iku. Warga tenanan wis kait krungu mik deg katene adzan wis arek wis kekal tangi wis budal do wis wakas Masyhuri itu. Suatu ketika Masyhuri itu gara-gara lapo kancaku ben gak jamaah sepisan bu gara-gara pas waktu sampeng bu gara-gara lali apa gak jamaah pisan. Bu gara-gara ngantri atus lapo. Pokoknya sekali gak pernah gak jamaah Masyhuri kancaku. Ya beberapa kali lah paling bolak-balik gak jamaah tapi saya pernah menjumpai Masyhuri gak jamaah sekali. Terus arek mau wakso aku untuk dijak sholat maneh. Mas meneh sholat durung. Wis aku sholat tau. Temen ta wis. Sholat maneh. Wah ya males kok sholat maneh aku mari sholat maneh lapo kurang kerjaan men sholat fardu double iki wae. Sholat maneh mbak aku sholat iki. Aku golek jamaah iki. Kurane gak wis mari aku mau wales aku. Ketene gledang ya ngono wis dhuwur-dhuwur wis mari sholat terus kate turu terus buka kanca dijak sholat bareng. Aku sholat terus dipaksa kok sholat maneh ya males ya kowe. Wis gak wis aku cukup aku sholat pisan ae ganjaran ku wis luwih iki ya ngono rada keren titik. Wis gak wis nang golek wong liyane. Masyhuri golek sak kamar sak pondok diuteri kabeh. Sopo sing sholat gurat kabeh jawabane wis kabeh. Akhirnya terus Masyhuri membuka sayembara. Sopo sing gelem sholat jamaah mbek aku bareng mbek aku, tak burui tak kei dhuwit 10.000 gawe tuku pentol. Tak tukar pentol wis mari ngono ae. Sayembara. Awale ku tuku pentol sik. Sing gelem sholat jamaah karo aku, tak tukar pentol. Wong mikire alah pentol 2.000 5.000 wis galah. Soale males dur-dur wis mending turu ngantuk. Sampai terus tawarane diundakno. Sopo sing gelem jamaah karo aku tak kei 10.000. Wong cek males. Tak tambahi maneh sampai 20.000. Sopo gelem jamaah karo aku tak kei 20.000 akhirnya saya gelem aku ngono ae. Gelem jamaah akhirnya gelem ngancani salat maneh. Dengan harapan oleh 20.000. Sing makmume gak pate ikhlas salate krana dhuwit 20.000, sing imame ya wis minimal alhamdulillah lah aku wis oleh makmum lah. Setidaknya aku gak salat dhewean, gak salat sendirian. Minimal aku salat duwe makmum lah, ngono tok. Masyhuri harapane mek kepengin salat ku ben gak sampai telat piye carane dengan cara golek makmum. Piye gak sing ono, sing gelek sing gak ono tak bayari wis. Pokok intine aku jakno pokoke aku aja sampai salat gak jamaah. Pokok intine kepengin jamaah terus. Meskipun gak jamaah nang masjid, pokoknya minimal aku salate ku gak dhewean. Kamu farid gak sendirian lah. Minimal aku kudu ono jamaah sampai mbayari wong. Sing mbayari wong sing makmum iki mau gak pate ikhlas salate rada gawe mergo salate demi dhuwit. Salat ambek dhuwit ngono-ngono gak pate ikhlas imame mergo salate bayaran. Padha karo ono makmum bayaran ya iku mau salate dibayar.
Farajatu mongko bali sapa ingsun ila baiti maring omah ingsun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun. Aku yo lali saiki Mas Guri iki kabare piye arek Sidoarjo ben. Omahe iku kalau enggak salah Tanggulangin. Tanggulangin omahe sempet pernah terdampak hampir terdampak lumpur lapindo. Aku waktu terakhir ke rumahnya dulu itu copot dek karo lumpur lapindo nang nggon omahe iku inceng-inceng wis ketok tanggul lumpur lapindo ben. Mas Guri ben. Biyen sok pergep jamaah. Boleh saiki gak ero. Setelah boyong dari pondok, beliau tetap kekeh dengan prinsip dulu apa terus wis berubah haluan ya enggak ero. Soalnya kebanyakan santri itu memang seperti itu. Biasanya nang pondok iso wergep, ketika di rumah wis sergepe ilang. Makanya jenenge santri itu dia itu bukan orang yang santri itu bukan orang yang hanya mondok saja. Si jenenge santri itu adalah orang yang mampu menjaga prinsip yang dimana dulu ketika belajar di pondok seperti itu, ketika pulang harus seperti itu. Ojo terus gampang-gampang pindah haluan. Makanya santri kudu iso njogo istiqomah. Senjatane santri ku istiqomah. Oh istiqomah ku nang pondok biyen iku lek mari subuh dina Jumat iku maca kafi. Ya wis ketika di rumah pun harus seperti itu. Oh aku lek nang pondok iku mesti gak tau tera jamaah. Nang omah ya mesti lek iso ya koyo ngono. Iku jenenge santri. Ojo terus nang pondok swergep, nang omah gak sergep blas iku ojo koyo ngono iku jenenge santri baina iku rada separuh santri separuh oga iku akhire. Nek iso ya santri iku kudu njogo istiqomah. Istiqomah perkara apik kudu jaga, Cak. Perkara apik iku harus diistiqomahkan, harus diterus-meneruskan. Kok perkara elek ya aja sampai diabadikan, nek iso ya jangan diputus. Qad warada. Akhirnya kembali ke rumah terus beliau berkata, "Qad warada teman-teman wis tumeka." Qad warada wis teman-teman wis tumeka fil hadis ing dalam hadis as-sarifin kang mulya. Qad warada teman-teman wis tumeka fil hadis ing dalam hadis as-sarifin kang mulya anna sholata. Iki darene Imam Abu Ubaidillah, beliau berkata, "Peh aku golek wong jamaah, tajak jamaah bareng kok gak ono-ono menrerek." Padahal hadis Kanjeng Nabi padahal aku pernah tahu ada hadis atau aku pengen qad warada fi hadisin. Aku kepingin mendapatkan ganjaran sesuai yang seperti di hadisnya Nabi. Hadisnya Nabi apa? Nabi pernah berucap seperti apa? Ini anna sholata setuhune salat al jamaata khali jamaah iku tazidu ngluwi melebihi atau apa melebihi ala sholatil fardin ing ngatasé salat ijen bisab'i wa isrina bisab'in kelawan kacek pitu wa isrina lan 20 apane darajatan derajate. Akhire beliau terus iling sak ngertiku aku wis golek jamaah aku wis berusaha untuk mencari makmum tapi gak ketemu. Terus aku teringat bahwasanya Kanjeng Nabi biyen niku tahu dawuh bahwasanya annas sholatal jamaah tazidu ala sholatil fardhi bisab'ina wa isrina darajatan. Bahwasanya sholat sendirian dengan sholat berjamaah itu luwih apik jamaah dan kacee secara pahalanya itu berbeda. Sholat jamaah itu lebih unggul daripada sholat sendirian, unggulnya sampai 27 derajat oleh ganjaran 27 derajat. Lek sholat dewean oleh satu derajat lek sholat jamaah iku oleh 17 derajat. Lah beliau wis berusaha golek jamaah makmum gak ketemu terus iling hadis itu mau, sehingga apa yang dilakukan beliau fasola itu mongko salat sapa ingsun al isya'a ing salat isya sab'a kelawan sab'a wa isrina wis langsung sawan sab'a wa isrina kelawan 17 apane marotan ambalane atau di mana terpisah ya apa
sab'an kelawan 7 wal istrina lan 20 apane marotan ambalane. Sumanumtu nuli sare sapa ingsun. Sumanumtu nuli sare sapa ingsun, nuli tilem, nuli bubuk. Sumanumtu nuli sare sapa ingsun. Nah, beliau gara-gara ilih hadis Kanjeng Nabi, lek salat dhewean karo salat jamaah iku kaceke 17 derajat. Lah aku wis golek jamaah, gak enek-enek wis mari kabeh wong-wong. Ya wis lah lek ngono. Aku tak salat isak dhewean. Tetapi tak bulan baleni sampai 17 Fa sholaitul isya sab'an wa istina maratan tumanumtu. Akhirnya beliau salat isya dhewean tapi ping 17. Saya salat isya iku jumlahe 4 rakaat. Lek ping 17 salat isya 27 kali berarti piro? Berapa rakaat? 4 kali 27 piro? Piro? Sampai bicara matematika. 4 kali 27 wis akeh lah piro iku 54. Wis kurang lebih sak ngono lah. Koyo akeh jumlahe. Kowe salat apa ta wis capek ngono Iki salat isya di bulan baleni sampai ping 17. Karena beliau menganggap lek salat jamaah iku jumlahe salat jamaah iku oleh pahala 27 derajat. Nek salat dhewean oleh siji tok. Ndak aku kepengin salat jamaah tapi gak ono sing salat mergo wis mari kabeh. Ya wis lah salat dhewean tapi tak bulan baleni sampai ping 17 kepengin oleh ganjarane iki mau. Sampai beliau kepengin ganjaran 17 derajat itu sampai beliau salat isya iku dibilan-bilani sampai ping 17. Kira-kira mbok sampean kuat buka salat isya salat tarawih kowe sing 2 rakaat ping 20 tok iki wis rasane kaya kok ping 20 ping 10 tok iki rasane kok dengkul kudu cepot apa maneh salat isya sing 4 rakaat dibaleni ping 17 kaya iki yo mari sok sikil pengkor kabeh ngatur sok terus seyek sampean. Iya tapi ini enggak masalah pegel iki permasalahannya beliau kepingin istiqomah golek ganjaran 17 derajat. Makanya sampai dibelan-belani seperti itu. Kemudian setelah selesai salat isya langsung beliau istirahat, bos kelelahan nih wis langsung istirahat. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun. Fil manami ing dalem sarene sare ingsun atau fil manami ing dalem sare. Beliau melihat di dalam tidurnya. Apa wingi delok karo turu, delok nang turu karo jenenge mimpi. Beliau akhirnya waktu setelah sholat langsung tidur. Setelah di dalam tidurnya beliau bermimpi. Kaani kaya ingsun. Ma'a kaumin sertane kaum ala khailin ing ngatasé jaran. Wa nahnu utawi kita iku nastabikun balapan. Wa ana utawi ingsun iku arkudu nunggang sapa ingsun. Iku narkudu numpak atau nunggang sapa ingsun. Ala farasin ing ngatasé jaran ingsun. Fala talhaquhum mongko ora ngejar apa nyusuli saling menyusul apa sing ngejar. Fala talhaquhum mongko ora ngejar apa faros ing kaum ngapa ngene. Fala talhaquhum mongko ora ngejar apa faros ing kaum. Fala talhaquhum mongko ora ngejar sapa faros ing kaum. Faltafata mongko noleh menengok nengok. Faltafata mongko noleh ila ahadahum ilayya maring ingsun. Faltafata mongko noleh ilayya maring ingsun
ahadahum ing salah sijine kaum, ahadahum ing salah sijine kaum. Faqala mongko ngucap li maring ingsun, faqala mongko ngucap li maring ingsun, la tuib la tutib la tutib ojo bahaya akan sira, la tutib ojo bahaya akan sira, farosaka ing jaran sira, farosaka ing jaran sira, farosaka ing jaran sira. Falasta mongko ora ana sapa sira, falasta mongko ora ana sapa sira iku talhakuna, iku talhaku nyusuli sapa sira, iku talhaku nyusuli sapa sira na ing kaum atau na ing kita, na ing kita. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring kaum, fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring kaum, lima krana apa, lima krana apa, lima krana apa, kala ngucap sapa ahaduhum, kala ngucap sapa ahaduhum, atau kala ngucap sapa salah satu dari kaum tadi, ahaduhum, li'anna krana setuhune kita, li'anna krana setuhune kita, li'anna krana setuhune kita iku sholaina salat sapa kita, iku sholaina salat sapa kita al isya ing salat isya, iku sholaina salat sapa kita al isya ing salat isya, jamaatan hale jamaah, jamaatan hale jamaah. Wa anta hale utawi sira, wa anta hale utawi sira iku sholaita, iku sholaita salat sapa sira, iku sholaita salat sapa sira wahdaka hale ijen, wahdaka hale ijen. Fantahabtu mongko ngelilir sapa ingsun, fantahabtu mongko ngelilir sapa ingsun, wa ana hale utawi ingsun, wa ana hale utawi ingsun iku mahmumun, wong kang apa mahmumun iku orang yang ngenes prihatin, nelongso, nelongso. Iku mahmumun wong kang prihatin atau wong kang nelongso, hazinun tur kang susah, hazinun tur kang susah, hazinun tur kang susah, lidzalika krana mengkono-mengkono, lidzalika krana mengkono-mengkono apa mau faraaitu fil manamin, lidzalika krana mengkono-mengkono ndelok krana mengkono-mengkono ngimpi, lidzalika krana mengkono-mengkono ngimpi. Wis iki mau gara-gara Syekh Ubaidillah bin Umar Al-Qawairiri, beliau gak jamaah kan, gak jamaah, terus gara-gara gak jamaah akhirnya terus beliau golek-golek makmum, gak ketemu-ketemu, pegel, pulang. Setelah pulang beliau akhirnya ingat hadisnya Nabi bahwasanya sholat dewe karo sholat jamaah iku bedone 17 derajat, sehingga akhirnya gara-gara itu beliau terus menyimpulkan lek sholat dewe ganjarane siji, lek sholat jamaah 17. Maka kalau gitu aku tak sholat dewe tapi tak bulan bareng ping 17 ben podo sholatku kayak jamaah. Akhirnya beliau sholat ping 17 pamit pegel, wis pegel beliau selesai capek terus istirahat, langsung beliau tidur. Kemudian di dalam tidurnya beliau akhirnya bermimpi, ka'ani ma'aqamin ala khayli wa nahnu nastabikun. Beliau bermimpi seakan-akan beliau berada di antara kaum, antara orang-orang yang dimana itu sedang berlomba-lomba numpak jaran, lomba-lomba balapan jaran. Wa ana arkudu ala farasyin fala talhaquhum. Dan aku numpak jaran iku paling terakhir dewe, paling ngguwuri dewe, farasi fala talhaquhum. Aku ngguwuri dewe. Dan
lian-liane musuh-musuhku iki nang ngarep kabeh wis waduh-waduh. Aku nang nguwuri dhewe, balapan aku nang nguwuri dhewe. Fakultu lahum. Oh, apa mau? Faltafata ilayya akadahum. Terus ketika aku nang nguwuri dhewe, aku berusaha nyalip, itu gak iso-iso. Berusaha nyalip gak iso-iso, aku nang nguwuri terus. Sing kaum yang lainnya ku wis bau banter-banter nang ngarep, aku nang nguwuri terus kate nyalip gak iso-iso. Tiba-tiba ilayya akadukum, faltafata ilayya akaduhum. Ada salah satu dari orang yang di depan saya ini moro-moro menoleh ke belakang terus sambil berucap kepadaku, faqolali, beliau sambil berucap kepadaku, ngono musuhnya iku noleh mengguri karo terus didelok. Kowe kok terlambat. Makane to, pakai yang maha, semakin di depan ngono ambek ngece-ngece sing ngono. Utawa terus noleh ambek ngece sing ngono Kowe keri, jaranmu jaran congkring anjene ngono ambek ngece sing ngono. Beliau menengok ke belakang sambil berkata, la tu farosaka, ojo soro-sorong sakno jaranmu, ojo kepeksa jaranmu, ojo kepeksa untuk melayu banter, percuma gak bakal iso ngejar aku ngono. Makane to ojo gawe Honda Yamaha makin di depan, makane ngandane ojo gawe Honda ta ngono. Suruh jarane ku wong iki mang ngece ngono, berkata seperti itu. La tu farosaka, ojo membahayakan kudamu kok paksa untuk melayu banter, percuma gak bakal iso ngejar aku terus. Falasta talhaquna fakultu lahum 5. Nah, akhirnya terus beliau yang Syekh iki mau di dalam mimpinya terus dikatakan dilokno mang ngono, wis gak usah dikejar, wis percuma, ojo ngejar aku, gak bakal iso ngejar aku, percuma, ojo membahayakan kudamu, kasihan. Terus akhirnya terus beliau berkata, lah lapo kok ngono, kok iso ngono lapo, kenapa kok bisa saya gak mampu mengejar kamu? Terus beliau berkata, mergo li'anna sholainal isya jama'atan, mergo aku salat isya iku jamaah. Wa anta sholaita wahdaka, la awakmu salat dhewean. Lah aku salat isya jamaah iku sehingga aku kan salat bareng-bareng karo wong. Lek jamaah salat isya kan bareng-bareng karo wong akeh ya. Semakin banyak orang yang salat jamaah, semakin banyak pahala yang kamu dapatkan. Sehingga aku iku luwe banter, luwe akeh. Jungun aku iku lebih unggul daripada kamu yang salat sendirian. Kamu sholat sendirian 27 kali dan saya sholat jamaah 1 kali. Iku apik ndi? Yo apik sholat jamaah 1 kali daripada sholat dewean 27 kali. Kenapa? Karena sholat jamaah 1 kali itu kamu sedang dalam kondisi sholat berjamaah dengan banyak orang dan itu pahalanya banyak banget. Sehingga kamu dapatkan banyak banget. Sehingga ketika kamu di dalam mimpi itu mau ngerti lah kudamu itu wiri gak bakal nyalip aku. Mergo apa? Percuma lah kowe kepengin nandingi aku sholat jamaah karo nandingi dengan sholat dewean, percuma. Wong sholat dewean iku kamu sendirian. Ketika kamu sholat berjamaah, kamu akan mendapatkan pahala lebih banyak. Kamu akan lebih unggul karena apa? Karena yang sholat itu orangnya banyak. Makanya biyen wong biyen, aku cilik cilikanku. Ketika saya digurak karo wong tuaku dikon sholat jamaah aku mesti ngene. Jamaah, lek kowe sholat dewean nang omah, kowe makmuman ambek ibumu ambek wong titik tok. Dadine ganjaranmu ki mek titik tok, mergo salat titik wong titik makmume. Nek pilih nang masjid, salat iku makmume akeh, sehingga semakin banyaknya makmum, semakin banyak pula pahala yang kamu dapatkan. Dari apa aku ben cek wiling cilanku tekan ngono. Makanya masjid to, lan masjid iku sing jamaah iku akeh, makane kok ganjarane luwih akeh. Makane semakin banyak jamaah nang kono, semakin banyak pahala yang kamu dapatkan. Kowe salat nang musala, ana musala tangga, musala ana loro nang pinggirmu. Sitoke musala ropamu, sitoke sapa pi. Mana yang lebih afdol sholatnya? Ya lebih afdol sholat dengan jamaah yang lebih banyak. Karena apa? Karena ganjarannya lebih akeh. Semakin banyak yang berjamaah, semakin banyak pula pahala yang kamu dapatkan. Bedo karo ono arek A mbek B. Sing arek A iki omahe Jombang, sing arek B iki omahe Mojokerto ndek. Sing arek A iki sholat nang omah jamaah terus, sing B iki jamaah terus. Sing A iki jamaah nang omah nang ngene musala omahe iku jamaah gak pernah telat teko 100. Sing arek Mojokerto iki mau bener jamaah terus nang musala omahe, tapi sing jamaah mek wong 5 tok. Itu berbeda pahala yang akan didapatkan. Makom tingkatannya pahalanya itu berbeda dengan orang yang sholat yang jamaah wakai iku mau. Kenapa? Karena semakin jamaah banyak semakin banyak pula yang didapatkan pahalanya. Karena apa? Karena persatuan. Makanya sebenarnya di daerah-daerah kita, saiki kan mushola kan wakai. Mushola ta masjid kan wakai no daerah dhewe Gus. Setiap gang itu sono musola mana. Sebenarnya musola atau masjid itu nggak perlu banyak-banyak. Sebenarnya sih tidak cukup. Yang penting digerakno wong kabeh untuk sholat bareng-bareng nang kono lebih baik seperti itu daripada sholat sendiri-sendiri terpisah-pisah.
Kenapa? Karena akhirnya kayak terlihat Islam itu tidak seperti halnya hal yang harmonis. Mergo sholat itu terpecah-pecah dewe-dewe. Cuman dia pengikut-pengikut agama yang lain lah, mungkin ono sing gereja itu sak kota siji tok ono jarang sehingga terlihat kompak kok serentak orang melihat itu berbondong-bondong untuk bareng-bareng sholat itu tak ramai kan tak seru ya. Kayak contohnya masjid kan karena Samidan itu langsung bermulai kena masjid siji tok. Wong sholat itu bareng-bareng dalam masjid siji mau. Akhirnya orang yang lainnya melihatin kompak sholat bareng-bareng gemeruduk ketok keren sih ya, ketok keren. Beda dengan sing perinian ketok iki gak harmonis balas ya ono sing gak betul-betul arahe. Ya meskipun itu bagian dari sesuatu hal yang ijtihad orang-orang. Ijtihad orang-orang kan ya wis mushola semakin banyak semakin baik. Kenapa? Karena dekat dengan rumahnya sehingga banyak orang yang akhirnya terantusias untuk ikut jamaah. Ya ono sing ijtihad seperti itu, berpendapat seperti itu. Tapi kalau bisa lebih baik mana? Ya lebih baik sholat berjamaah dengan banyak orang. Karena apa? Karena dengan banyak orang itu akhirnya banyak pula pahala yang kamu dapatkan. Makanya dari mungkin mau percuma kue ngejar aku, meskipun kue be aku podo-podo 17 derajate. Aku 17 derajat dengan cara jamaah bareng-bareng wong akeh. Kue 17 derajat karena kamu dapatkan dengan sendirian. Itu berbeda. Sehingga nggak perlu kamu soro-soro ngejar jalanku, nggak bakal iso. Akhirnya beliau berkata seperti itu. Fantahabtu wa ana mahmumu husinu lidzalika. Akhirnya beliau setelah dikatakan seperti itu, dirokno kono ngono. Akhirnya beliau terus atine ngenes dalam artian aku terus nelongso. Aku rerek. Gara-gara sekali iki mau tamu akhirnya aku kasih do jamaah dan aku akhirnya terlambat dan aku akhirnya enggak iso ngejar pahalanya orang-orang yang jamaah pahalanya orang-orang yang berjamaah. Akhirnya beliau akhirnya ngenes makanya zaman iso duwe ya kayak wis koyo nggih carane kok kancaku biyen Masuri. Nggo bayari wong ana bakul pentol nang pinggir rembong Pak salat durung tak bayari kalau aku jamaah ngono ya kok jamaah aku makmum siji tok kurang akeh wah engko jaranku gak patek banter iki golek wong maneh ana bakul apa maneh ditakoki maneh salat durung Pak durung tak kei 20.000 salat aku akeh kowe nyebarno dik 200.000 wis oleh makmum akeh kowe nek terlambat jamaah ngene lek iso ya wis jamaah ketika waktunya sudah datang ya wis dan jamaah ben gak sampai terlambat nek sampean iso istiqomah jamaah insyaallah uripe sampean wis wong kok gelem nata uripe nata salate dalam artian iku salat pada waktunya insyaallah uripe bakal ditutup dhewe karo pangeran. Wong awake dhewe salat iku semata-mata kita menghadap Allah. Kita kepin menghadap Allah. Otomatis kalau kita sudah merelakan waktu kita sisahkan untuk kita relakan untuk Allah dengan tepat waktu mungkin, otomatis suatu hari nanti Allah pasti akan merelakan akan menata kehidupan sampean. Sampean ayo gelem nata waktune sampean digawe salat tepat waktu. Bakal mungkin pangeran akan nata sampean dengan sendirinya. Makanya lek iso salat tepat waktu, aja ditunda-tunda. Ya meskipun salat Isya itu sebenarnya sunahnya itu malah justru diakhiri. Salat Isya itu sebenarnya sunah itu di akhir. Salat itu semakin malam semakin baik. Nek salat Isya. Kenapa? Karena salat Isya itu bisa digabungno ambek digawe tahajudan. Salat Isya engko bengi lah jam 12, jam 2. Mergo aku lek salat Isya saiki, engko aku tahajud gak tangi. Mending aku tak salat aku bengi-bengi lah, tak turu dhisik. Engko bengi ben jam 2 tangi kok aku kilingan nek gurung Isyaan akhire sok tangi dan aku iso ambek tahajudan. Itu lebih baik seperti itu. Karena salat Isya itu pahalanya lebih banyak ketika di akhir-akhir waktu atau sekate menjelang subuh itu sama salat Isyaan itu lebih baik daripada salat Isya di tepat waktu. Tapi itu berlaku ketika salat Isya saja. Tapi lek salat zuhur, asar, maghrib iku subuh iku enggak oleh diakhiri. Lah iso iku di awal waktu. Tapi kalau salat Isya itu memang sunahnya di akhir waktu. Tapi nek sampean daripada kok wedi kebablasan gak salat Isya, ya lebih baik yo nang salat di awal waktu aja. Wis lah iso yo wah kok bengi lah salatku lah ambek tahajudan. Alah gur karuan tangi daripada gak tangi terus Isyamu bolong gara-gara gak salat Isya, ya lebih baik nang salat Isya tepat waktu saja. Al-hikayatu rabi'ah fi ijtihadi bisyai'in wallahu a'lam bishawab. Semoga hari ini sedikit ada manfaatnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihi wa qina husna bi husnati wa mistafi tariqati wa fati bi rabbi rahmana bi barakatihi wa qina husna bi
Hormati wa aminna fi tariqati wa mu'afat